demen wong wedok, wedok demen wong lanang. Iku kan syahwat. Nuruti nafsu syahwat. Ya goleke sing ayu, sing rapate open-open tuku. Bar ngalih. Kan bisa saja. Tapi kan karena bahwa Allah memberikan ini adalah yang terbaik. Harus menyadari bahwa itu adalah pemberian dari Allah. Dia adalah insya Allah terbaik bagiku. Maka itu bukan karena syahwat. Kang, paham apa ora to? Paham apa ora maksudnya? Misalkan Kang Iman, kui memang ya enggak usah cari yang lebih-lebih dari Kang, dari Mbak Wulan. Itu adalah mungkin terbaik pemberian dari Allah. Ngono lho maksudnya. Karena pemberian dari Allah pasti yang terbaik, walaupun secara pandangan kita itu mungkin masih ada yang lain. Carane piye istikharah? Karena kita kan tidak tahu pandangan dari Allah ini bagaimana. Tidak tahu, maka lewati istikharah. Wong wadon aja istikharah dhisik. Wong lanang istikharah dhisik. Baru terus engko lek wis koleh nang wong wadon istikharah aja diwalik. Engko sing istikharah dhisik sing wadon. Istikharah dhisik kang kae apik ora karo aku. Lah ngene kan enggak pas to. Karena laki-laki kan harus mendahului, jangan perempuan yang mendahului. Ngono ki wong lek iso ngrubuhne nafsu syahwat. Azza fid dunya wal akhirah kula. Mulya. Iso ngono ki mulya. Karena tidak menuruti nafsu syahwat. Karena itu adalah mungkin ini adalah yang terbaik. Indallah mungguwe Gusti Allah. Yang terbaik mungkin Allah insya Allah itulah yang terbaik. Maka akan mulia. Kok meneng kabeh? Ningluk do turu. Wa minaz zaburi lan saking zabur. Kek kok kidul angine sriwing-sriwing sing emper. Sing nek jero duwe iki pas saya resi. Jan kowe enak tenan ngaji karo turu nggih. Man utawi sapane wong iku tafarrodan dhewe sapa man. Anin nasi saking para manusa naja mengko slamet sapa man. Mih dunya ing dalem dunya wal akhirah. Wong kula iso dhewe. Berarti tidak bersama teman sendiri. Bermunajat sendiri. Zikir dhewe deres dhewe koncone nang terus bene deres. Koncone rawitan bene wiritan. Koncone ra salat sunah bene kene salat sunah. Iso dhewe. Jadi ini selamat. Wa minal furqani lan saking Al-Qur'an manutawi sapane wong iku hafidho. Reksa sapa man alisana ing lisan salima muka selamat sapa man fid dunya ing dalem dunya wal akhirati lan akhirah. Wa an Umar radhiyallahu anhu wallahi demi Allah ma betuli tu ora den coba sapa ingsun. Ora den coba sapa ingsun bi baliyatin kelawan coba illa kana kejaba ana iku lillahi tetep keduwene Allah alayya ing atase ingsun. Fiha ing dalem baliyah apa arba'uni amin papat piro-piro kenikmatan. Wangku lek diuji dicoba
iku malah entuk empat kenikmatan. Awaluha utawi kawitani arba uni'am iku idza lam takun nalikani ora ono sapa sira. Iku idza lam takun nalikani ora ono sapa sira iku fi dzambi ing dalem dosa ingsun. Ing dalem dosa ingsun. Dosane iso diampura. Masane utawi kang nomer loro iku idza lam takun nalikani ora ono sapa sira iku azama luwe agung minha katimbang saking baliyah. Berarti lek cobane tambah gedhe, berarti derajate keagungan ya tambah gedhe. Lek cobane titik, berarti ya titik. Ya dicoba santri modele macam-macam, dicoba anak, dicoba lek sampeyan iki cobane cek pribadi. Durung teko sampeyan. Cek ujiane cek ujian, bukan ujian itu. Hanya menghambat saja, menghambat masa pendidikan, menghambat, enggak golongan ujian, belum sampai. Dilungkas sampai ya, serapi baru nantang masalah, nantang ujian, nantang cobaan. Lek wegah cobaan, wegah ujian, ora usah rabi. Dhewe nyapok. Mangan, ngombe, turu dhewe. Dhewe nak to, lara ya dhewe, mati ya dhewe, ora nek sing nyusahi, ora nek anu. Luwene sampean kok gawe gubuk nek koncot kono. Sanding kandang pring kono gawe dhewe mple. Wes kuwi dhewe belas kuwi ora tergolong ujian oh dhewe kok nyapa. Baru sampean rabi tok langsung dapat ujian. Ujiane apa? Mendapat mertua. Mertuane galak. Beh ujian tenan apa di mertua galak. Piye lho? Ora galak piye? Mangan titik sawon ini rasah pelelak mangan okeh wah mantu kula sosok rakus apa neh wi delembo wi engko turu isuk ngene ora turu. Ya Allah ujian lek dhewe enggak enak sing ngelokne ngono. Gak enak sampean dhewe no, gawe gubuk ngono. Dhuwur gunung dhewe mpe mangane godhong-godhongan, lek gawe gubuk sanding kali penak lek ngombe mangan godhong-godhongan. Kan ya wis dhewe. Kok durung lek arep bojone kelengkelan. Bojone ngecak ning warung, sitoke gak ndedek wegah. Akhire ngono aku rabi arawakmu musibah. Aku cara ngerti ngene kak dhisik wis wegah tapi kadung. Enek minggu musibah balik-balak ujiane okeh cobaan. Nyambut gawe ini terus nantang terus. Tapi semakin tinggi tantangan berarti semakin derajatnya naik. Maksudnya ini kene kan ngono. A'zama minha. Jadi orang itu harus nantang ujian, nantang cobaan. Karena semakin cobaan tinggi, berarti derajatnya semakin tinggi, semakin agung. Enggak usah rabi ya ujiannya penenteng. Loh, berarti derajatnya enggak mundak. Sapa wonge ibadah Cik Joko Prawan, kuwi enggak sempurna. Sing ibadah sempurna, sing wis duwe bojo. Sitok ae tapi lemu nantang jo dobel-dobel. Kok nantang siji tantangan kurang loro. Ya bahaya. Sampean ra dadi pengurus, misalkan ya dadi santri biasa. Sampean enggak banyak ujian. Derajatmu rendah biasa.
Gak patah itu ujian sampean. Ujiannya apa? Wong pribadimu dhewe kok. Tapi sampean kok jadi pengurus baru dapat ujian, cobaan. Karena apa? Semakin tinggi semakin tinggi. Semakin tinggi. Ya seperti itu. Paham apa ora ta ki? Mbuh lah. Nantang ujian, berarti semakin nantang derajat tinggi, ngoten maksudku. Sampai nek dadi santri biasa penak lho. Ngaji-ngaji anu penak karena itu tidak punya ujian. Tapi derajatnya juga rendah. Wasalisu tapi kan nomor telu iku idzalam takun nalikane ora ana sapa sira. Iku muhramar ridai den aling-alingi saking rindo. Rindo biha kelawan baliyah. Biha kelawan baliyah. Kalau dia bisa sabar maka akan mendapat rindo. Warabi utawi kang kaping papat. Iku anni sak temene ingsun. Iku arju ngarep-ngarep sapa ingsun. Asawaba ing pira-pira ganjaran. Alaiha ing atase baliyah entuk ganjaran. Tapi kabeh memang harus diuji dulu loh. Diuji dulu. Ora ujian terus ligi penak terus ya enggak. Nabi Adam. Enake ndeloki cerita nabi. Karena Al-Qur'an itu nyeritakne rasul-rasul. Al-Qur'an itu nyeritakne nabi dan rasul. Untuk apa? Untuk melihat bahwa kehidupan itu ya seperti nabi dan rasul. Itu adalah sebagai contoh bahwa kehidupanmu sama. Jadi hitung-hitung nyapa kok tidak diceritakne nabi-nabi rasul ya ning Qur'an. Apa hikmahnya, faedah? Delok kehidupanmu itu pasti sama dengan nabi dan rasul. Nabi sapa? Rasul sapa? Sama, kasaman berjuang. Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Idris. Tapi diuji dulu. Nabi Adam diuji. Nek surga diguak tekan dunyo. Tekan dunyo. Akhirnya nek sing protes. Ini cara dhisik Nabi Adam karo Siti Hawa ora maksiat. Kira-kira dhewe urip ning surga terus. Penak wis rene ujian-ujian ngene iki. Rene mondok, ora enek nyambut gawe, wis rene ning surga terus karo Nabi Adam karo. Tapi kan Allah telah mempersiapkan neraka. Terus piye neraka nggih sapa? Maka kemaksiatan atau duraka Nabi Adam dan Siti Hawa itu dikehendaki oleh Allah, dikehendaki oleh Allah untuk mengisi neraka. Karena neraka sudah dipersiapkan, namanya dikehendaki. Nabi Ibrahim, nabi-nabi. Wa an Abdillah lan riwayat saking Abdillah bin Mubarak qala inna rajulan temen satune wong lanang hakiman kan wicaksana iku jamaah ngumpulake sapa rajul al ahaditsa ing pira-pira hadis fahtara mongko milih sapa rajul fahtara mongko milih sapa rajul minha saking ahadits arba'ina ing 40 apane alfan ewune. Apa ni alfan ewune sumakhtara mongko nuli milih sapa rajul minha saking arba'ina alfa arba'ata alafin ing papat pira-pira ewu sumakhtara mongko milih sapa rajul minha saking arba'ata alaf 4000 arba'a mi'atin ing 400
Sumakhtara mongko nuli milih sapa rajul minha saking arba amiah 400 arba'ina ing 40. Sumakhtara mongko nuli milih sapa rajul minha saking 40 arba'a kalimatin ing papat pira-pira kalimat. Wis paling dipilih disaring-saring paling titik sering kesan papat iki ihdahuna utawi salah sijine arba'a kalimat iku la tasikonna aja kumandel temen sapa sira aja kumandel temen sapa sira bimro'atin kelawan wong wadon ala kulli halin ing atase saben-saben tingkah. Ojo percaya temen karo wong wadon. Iya, iki lho. Ojo percaya temen karo wong wadon. Mbah nyapa ya? Ora oleh percaya temen ini nyapa nggih, Mbak? Sampean nyapa ya? Lek laki-laki itu ya bisa dipercaya. Lek wong wadon mbuh ya niki ning ngono nyatane. Wasaniatu tawi kang nomor loro iku la tagtarro. Aja kumprong temen. Riyen aja kebujuk temen sira. La tagtarro aja kebujuk sira. Aja kebujuk sira bil mali kelawan bondo. Bil mali kelawan bondo ala kulli halin ing atase saben-saben tingkah. Jangan tergiur dunia, dunyo. Sing gampang tergiur dunyo ya manungsa, khususnya ya perempuan, makanya tidak bisa dipercaya. Wong kon milih kangkang kan nom-nom gandeng-gandeng. Cara sampean diolehne rada tuwek sugih nopi. Sugih kaya Syekh Puji kan. Nate krungu ta Syekh Puji. Sing rabi cah nom cah cilik lho, mang endi ta? Jawa Tengah apa Jawa Barat? Kon nate kliwat ning omahe. Nate pas ziarah. Diliwatne kono karo supire. Oh my god. Wedi istana. Oh wedi. Aku ngene, nyatu yo koyo ngene, omahe wis koyo ngene istana. Maka ya walaupun dolehne umur swidake cah sik umur 20 ya budial. Sing gampang kebujuk kan wong wadon to. Nggih. Nggih. Ora percaya tega ana. Kuingku wong lanang iki kaya sampean kan. Misalkan mbak-mbak arep karo sampean. Aku terima kau seadanya, Mas. Seadanya saya terima. Kuwi cek petong. Lek wis nikah tenan, sampean disabet pecut jelar. Mas, piye tanggung jawabmu kok mung kaya ngono? Aku lho butuh ki arep riyoyo klambi telung pasang. Iki piye, Mas? Kanca-kancaku lho delok. Sabet iki jenenge. Karena tuntutan tinggi. Lek perempuan yang baik kan enggak? Enggak apa-apa, Mas. Sampean kepenghasilan sak ngono, wis aku bodho ki ora usah tuku apa-apa. Terus piye? Ya wis klambi iki enggak apa-apa, Mas. Aku terima, Mas. Yang penting kita masih berdua. Lah, oleh sing apik kuwi. Rata-rata kan enggak. Wong mulih riyo lungae ora leh mulih arep bojone. Bu, iki riyo mulih apa aku? Wong lanang lek bingung koyo ngono sampean. Tekon sing wedok lho, lunga nyebut gawe lar mulih tekon wedok. Aku riyo mulih apa iki, Bu? Mune karepe ngerti ya, sok sampean di bojo, Mbak.
Wong lanang iki pengen mulih, tapi wedi engko lek teko omah disentak bojone. Bahasane mesti ngono. Sing wedok engko lek ngene. Rasa mulih tahun ngarep ae. Ben numpuk akeh, engko dikene mulih ragate mau balik bolak-balik piro? Timbangane nggih bolak-balik ragate kan kena nggih nyekolahne anake. Dan lain sebagainya. Aslinya gak nginyek sekolah nih anak enggih kena tunggu klambi dek. Wong lanang yang ngono kuwi pamit sih lah. Bu, aku reaksi mulai ora penak. Ngono kuwi kudu sampean muni. Mulio, sampean kangen ngomah mulio. Wong lanang is biasa ngono kuwi. Aslinya wedi disentak. Iki penake bukane ning warung ning endi to, Bu? Ngono kuwi ya. Wah, ning warung pilihanmu. Arep asine sira wong lanang arep ngejak, yo ning warung rono wedi samare. Samare sentak ngene. Duit ra duwe duwe ngejak warung larang kaya ngono kuwi. Ya. Wasali satu tapi kang nomor 3. Iku latu hamil, memang wong jobo, wong wedok jobo, tapi lek santri putri Lubabul Fatah ora. Ora, saiki ora. Sok yo ora, insyaallah. Latu hamil aja ngemotake sira. Aja ngemotake sira maidataka ing waduk sira. Ma ing perkara latu tikuhu. Kang ora kuat apa maidah ing ma. Kang ora kuat apa maidah ing ma. Wetenge iki aja dimoti sing akeh-akeh mangane ya aja kokeng. Energinya juga nutrisinya juga yang sesuai. Kalau sudah kebanyakan gula ya jangan minum gula. Berarti pelambungnya ini tidak baik untuk memproses seperti itu. Wis ora kuat sebenarnya. Warabi'atu tawi kang nomor 4. Iku la tajma aja ngumpulake sira. Minal ilmi saking ilmu ma ing perkara lan yang fa'uka kang ora manfaati apa ma ing sira. Ngumpul-ngumpul ning ilmu sing ilmune ora manfaati. Dadi golek ilmu iku sing manfaati. Karena tujuannya untuk kemanfaatan ilmu diri kita, bukan diduduhne wong liya. Kaya ngaji qiraah sabaah niku lek ditertibne di anu bareng ngono enggak usah. Yes, pengalaman tok. Karena apa? Dari segi kemanfaatan pribadi kan kurang. Lebih baik memahami yang lain, segi kemanfaatan kan lebih tinggi. Nek iki sing terus kurwo wacan. Wacan-wacan sing terus kan hanya bacaan. Terus bacaan tujuane kok apa? Ternyata kan hanya nduduh nene wong liya lek dheke lebih tinggi ilmunya. Berarti cara golek ilmune niate kan wis salah. Bocah iki mesti pelajari lho. Lek ngadepi kiai ngati-ngati lho. Ngadepi kiai kadang cerita. Nah niki kira anu ngajine sekira asap kok ngene anu ngene. Ngono wong cerita ngono kuwi apa ora diangen-angen, enggak usah cerita dawa men. Dadi seseorang itu belajar itu malah yang lebih bermanfaat. Terus kuwi tujuane berarti lek belajar mugo arepe dinggo cerita wong. Diduduh-duduhane wong. Kan tujuane kan salah. Yo lebih baik memahami yang lain. Wa'an Muhammad bin Ahmad rahimahullah ta'ala fi qaulillahi azza wa jalla. Terus enek-enek wong sing banding-banding ini anak siji karo siji ini. Enek sing ngaji kultum ning kene anake akeh paling. Anak saya itu sing nomor ini begini, anak saya ini begini. Itu berarti banding ini anak siji dan siji ini. Ini lek roh anak ini ngono ya pegel. Ngono ya nyapo. Anak saya begini, enggak usah dibandingin anak.
iku lek krungu anake ya pegel. Belum tentu nanti yang manfaat itu, yang cerdas itu belum tentu. Ngene tak rungokne. Kuwi sakjane ya diangen-angen ngono kuwi ya enggak pas. Anak akeh terus dibanding-banding ini. Siapa tahu yang bodoh kuwi sok bakale sing open karo wong tuwa. Sing pinter kan mulang dadi dosen, ra tau mulih. Sing goblok ora mulang ning omah tengok-tengok ngopeni wong tuwa-tuweke. Sing gotong, dulang, nguyuh, nyawiki, ngising. Ngono lah, kan sing malah sing biasa. Dadi enggak oleh. Cara sampean dibanding-bandingne sampean sakit ora hati sampean. Mesti sakit. Mesti sakit. Cara kobrong radil. Bicara ning atine diketokne nek radil wong tuwa. Wa an Muhammad bin Ahmad rahimahullah fi qaulillahi azza wa jalla. Wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan minas solihin. Wa sayyidan lan dadi gusti. Wa hasuran lan wong kang wa sayyidan wa hasuran lan wong kang akeh nyendeke. Lan wong kang akeh nyendeke. Hasur wa nabiyan lan nabi minas sholihina saking golongane wong sholih. Hasuran iki terjaga, cendek-cendek ini masih terjaga. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi rin, qala dawu sapa Muhammad bin Ahmad. Zakarallahu nudakara nuturake sapa Allah Yahya ing Nabi Yahya sayyidan hale dadi gusti. Wa huwa hale utawi Yahya iku abduhu kaulane Allah. Li annahu krana satemene Yahya ayahya iku kana ana sapa Yahya. Kana ana sapa Yahya ghaliban ing dalem kaprahe. Iku ala arbaati asya'a. Ing atase papat pira-pira siji. Alal hawa atasi hawa nafsu wa ala iblis lan ing atasi iblis wa ala lisan lan ing atasi lisan wa ala ghadabi lan ing atasi ghadab. Yahya kan menghidupkan hidup. Nabi yang paling muda meninggal Nabi Yahya. Paling muda nih meninggal, termuda, paling nom. Nabi Sulaiman ya muda, tapi cek masih muda Nabi Yahya. Karena Nabi Yahya ini pinter kak cilik, ngalim kak cilik. Cilik guys ngomong alama. Ya Yahya, khudil kitab bi quwwah. Hei Yahya, ambil kitab kelana kuat. Cilik nih, umur 8 tahun. 8 tahun ini mufti. 8 tahun ini SD kelas loro. Terus jadi mufti loh. Hafal Taurat, ngalim sembarang. 8 tahun, jadi mufti. Mufti ini ahli fatwa. Hadis cara ide ini, saiki hafal wis beratus ribu hadis. Hafal Al-Quran saat terjemah ya, Nabi Yahya umur 8 tahun. Makanya lah enak ning TV kayak ini masih kecil hafal. Enggak enak apa-apa nih dibanding Nabi Yahya. Itu kan hanya hafal Quran saja. Nabi Yahya mufti cilik. Makanya krono kak cilik wis pikirannya kan banter. Krono banyak ilmu ndang mati karena hunter. Jadi wangi sing umure dawa-dawa sing dedel-dedel ini umure dawa. Dedel umure dawa. Dedel-dedel umure dawa. Tenang ae syukurana ya. Syukuri dedel alhamdulillah.
Yang sepintar ini tidak mati. Saya pikir ini kan banter. Rambutnya lebih putih. Cik umur sakmono selawet tahun rambutnya mulai putih-putih. Sangat cerdas sih. Mulai brodol. Tapi yang mengenai kabeh umur wa ma'lam. Tapi kan ada sebab musabab. Wa an Ali la riwayat saking Ali la yazalu ora kingsir-kingsir apa adinu agama. Wa dunya lan dunya qaimaini kang jumeneng karone madama salakine isih tetep apa arbaatu asya. Madama ing dalam salakine langgen. Sapa al aghnia upira-pira wong kang sugih. Iku layab khaluna ora bakhil sapa agnia bima kelawan perkara khuwilu kang den paringi sapa agnia lama damalan selakine langgeng sapa al ulama ulama iku yakmaluna padha nglakoni sapa ulama bima kelawan perkara alimu kang ngerti sapa ulama ing ma lama damalan ing dalem selakine langgeng sapa al juhalau pira-pira wong kang bodho iku la yastakbiruna ora gumedhe sapa juhala ngama saking perkara lam yak malu lam yak lamu kang ora padha ngerti sapa juhala mama damalan ing dalem selakine langgeng sapa al fuqara pira-pira wong fakir iku la yabiuna ora padha ngedol sapa fuqara akhiratahu ming akhirifu ing akhirate fukara bidunyahum kelawan dunyane fukara wa anin nabi annahu sallallahu alaihi wasallam qala inna allaha sa'tamani kusi Allah iku yahtaju hajat gawe hajat sapa Allah yaumal kiamat ing dalem dina kiamah bi arba'ati anfusin kelawan papat piro-piro awak ala arba'ati ajnasin ing atase papat piro-piro jinis minan nasi saking para manungsa alal agnia ing atase piro-piro wong sugih bi Sulaiman kelawan Nabi Sulaiman bin Dawud wa alal abidi lan ing atase piro-piro kawula bi Yusuf kelawan Nabi Yusuf wa alal marudolan ing atase wong kang loro ujiane loro bi Ayyub kelawan Nabi Ayyub wa alal fuqara ilan ing atase pira-pira fakir sing paling fakir Nabi iku bi Isa kelawan Nabi Isa alaihi salam karena Nabi Isa itu Al-Masih. Al-Masih niku melono maknane Al-Masih itu lunga terus. Al-Masihid Dajjal. Dajjal itu sok melono, enggak manggon, lunga terus. Mendakwahkan ajarannya kekafiran. Nabi Isa yang ngono, uripe niku Al-Masih. Masih maknane melono. Perjalanan satu tempat ke tempat yang lain terus pindah-pindah enggak bisa. Ganti bojo, mboten gadah bojo. Wong penggayane lunga terus sok bojo. Terus lunga terus pindah, saat ini satu hari, dua hari, tiga hari pindah. Dakwah dulu pindahne. Maka enggak punya istri Nabi Isa. Wa an Sa'ad bin Bilal radhiyallahu anhu annal abda teman seduhune kawula makane pendeta kae ora oleh rabi karena mengikuti Nabi Isa. Kenapa pendeta tidak boleh nikah? Kan enggak oleh. Biar rawati. Ku ya ora oleh rabi karena mengikuti Nabi Isa yang tidak menikah. Tapi teko ndoto nek mburi podo berzina. Enggak nikah tapi malah berzina. Melu-melu Nabi Isa. Enggak rabi. Akhirnya malah zina. Wa an Sa'ad bin Bilal, annal abda idza adnaba
Idu iku iza adnaba nalikani ngelakoni dosa sapa abet. Nalikani ngelakoni dosa sapa abet minallah alaihi ing atase abet. Bi arba'i khisalin kelawan papat pira-pira pakerti. Layah jubu orang ngaling-ngalingi sapa Allah. Anhu saking abet arizqa ing rizki. Walayah jubulan orang ngaling-ngalingi sapa Allah nganhu saking abet asihata ing waras pangga sehat walaupun dosa pangga sehat. Walayudhiru lan ora mertelake sapa Allah ngalahi ngata sing abet anzamba ing dosa. Dosa ini ketutup, ditutup-tutup, gak tahu ketoro ben tambah akeh dosa ini. Wala yu'akibuhu lan ora nyiksa sapa Allah ing abet ajilan ing dalem zaman gigi. Wa an Hatim al-Assam annahu qala man utawi sapane wong iku sarafa ngengokake sapa man arba'an ing papat ila arba'in maring perkara papat weneh. Wajada mongko nemu sapa man al jannata ing swarga. An-nauma nyatane ngengokake ing turu. Ngengokake ing turu. Ilal qabri maring kuburan. Ilal qabri maring kuburan. Wal fakhra lan ngengokake sifat agung-agungan. Ilal mizani maring timbangane ngamal. Berpikir apa kanggo turu-turu sak ning kubur piye? Apa padha karo ning kuburan? Nek urip nek donya kok turu wae padha karo turu nek alam kubur. Berarti kowe wong kuwi uripe karo mati padha wae. Wong uripe ning alam donya turu wae padha karo turu nek alam. Berarti ranek manfaati. Warohatalan sifat ngaso ilas siroti maring wate jahanam. Wasyahwatalan nginggo ake ing syahwat ilal jannati maring suwargo. Ilal jannati maring suwargo. Wa an Hamid al-Lafa annahu qala arba'atun utawi perkara papat iku talabnaha murih sapa ingsun ing arba'ah fi arba'atin ing dalem perkara papat meneh. Ing dalem perkara papat meneh fa akhtana mengko luput sapa ingsun turu qaha ing pira-pira dalani arba'ah fa wajadnaha mongko nemu sapa ingsun ing arba'ah fi arba'atin ing dalem papat ukhra kang weneh talabna murih sapa ingsun alhina ing sugih fil mali ing dalem bondo fa wajadnahu mongko nemu sapa ingsun ing hina fil qanaati ing dalem nrimo wa talabna lan nubrih sapa ingsun arrahata ing asu fi sarwati ing dalem akae bondo ing dalem akae bondo fa wajadna ha mongko nemu sapa ingsun ing sarwah riyen ing rohah istirahat ing rohah fikin latil mal ing dalam kidike bondo bondone akeh tambah pekerjaane akeh bondone titik ternyata malah akeh istirahati bae rapate ana sing dikerjakne wa taala benala nubre sapa ingsun alladzati ing pira-pira kaenaan fin nikmati ing dalam nikmat fawajadnaha mongko nemu sapa ingsun ing nikmat fil badan ing dalam badan as-sahih wa ta'ala benalan ubre sapa ingsun
arizqa ing rizqi fil ardi ing dalam bumi. Bahwa jatenaha mengkon nemu sapa ingsun ing rizqi fis samai ing dalam langit. Wa anali annahu qala arba'atu asya'a utai papat piro-piro swiji iku koli luha utawi kidi arba'ah iku kasiratun akeh alwaja'u nyatani loro wal fakrulan fakir wan narulan geni wal adawatalan satru wa an hatim al-assam annahu qala arba'atu asya'a utai papat piro-piro swiji ikula ya'rifu orang awarwi qadroha ing kira-kirani arba'ah sapa illa arba'atun kejaba wong papat asyababu swiji ku wong anom. Wong anom la ya'rifu asyababu tawi wong anom iku la ya'rifu orang ngawerui sapa sabab qadrahu ing kira-kirane sabab apa as illa syuyuhu kejaba wong tuwa kejaba wong tuwa wal afiatu tawi kewarasan iku la ya'rifu orang ngawerui qadraha ing kira-kirane afiyah ing kira-kirane afiyah sapa illa ahlul bala'i kejaba ahli balak kejaba wong kang kena bilahi wong iku iso ngerti lek nikmate waras waktu loro loro weteng. Ya Allah kapan lek mari lorone weteng ya Allah krasa nikmate ora loro weteng loro untuk cenut cenut nut no tinggi omong titik ya piye no gimangan no ya kamu nut gimeneng tambah neng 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 iku krasa nikmate wong iku lek pas ora lara makane diuji lek ora lara ben ngerti sehat kuwi adalah mahal harganya. Wasehatu tawi sehat. Makane lek sehat iku mahal harganya. Aja mung digunakne waktu sehat nggih tura turu. Iku la ya'rifu ora ngaweruhi kadroha ing kira-kirane sehat. Sapa ilal mardo kejaba wong kang lara. Wal haya utawi urip. Iku la ya'rifu ora ngaweruhi qadraha ing kira-kirane hayat sapa illal mauta kejaba wong-wong kang mati kejaba wong-wong kang mati nggolek wis teko akhir wong urip ya Allah mesti mati selamat tinggal dunia selamat tinggal semuanya aku akan meninggalkan kalian. Aku tunggu kalian di sana. Cepat saja menyusul. Jeneng dalan wis WA, ndang nyusul. Jeneng dalan wis WA koncone. Ayo ndang nyusul. Wallahu a'lam bishawab. Allahumma shalli ala Muhammad.